Selamat menempuh hidup baru buat Mbak Vero dan juga Mas Akmil. Iqmal, Akmil. Akmal. Akmal. Iya. Semoga cepat diberi momongan. Kalau bisa, ojo dong. Saben wayah wangi mikirno isi ati opo tenan tresno iki dadi siji mantep panggonku mikir rono sithik kuwatir crita iki bakal apik kaukir yakin oh yakin aku tenanan sumpah ingat janji ilokune tes tenan kurang-kurangi kurangku sepurane jenanane ini kesayang titip rokoku titip rasa tresnoku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku. Sehat selalu Bapak Ibu. Semoga awet momong anak putu. Amin. Yakin oh yakin aku tenanan sumpah inget janji ilokune tes tenan kurang-kurangi kurangku sepurane jenanane ngene Tangannya di atas semua dong.